Ya bala pandom ya gumuling sata Kurawa. Kurawa kambahku engke. Om. Wangunipun Siwa Narada tingal sumengka pengak bajra keparaka nyadong dawuh wonten ing gatos menapa wa? Inggih. Kula putra paduka pun Bathara Brahma nyadong dawuh. Wonten dawuh menapa wa? Wah aku anak mlanang Bathara Bayu yoga nyadong dawuh. Wong kulon Bathara Narada. Oh iya iya. Wisnu Brahma lan Bayu padha tak timbali ngadhep ana ngersane kang wa ya nggih. Dina iki ngerti ya kayangan Sulaya iki mangkunggan utawa ketekan Bathara Kala. Lah dalah. Kok Bathara Kala minggih dhateng kayangan kula wonten wigatos menapa? Lho wonten wigatos menapa? Kadang kula Bathara Kala minggah dhateng kayangan Suwan Kanthi Rama Bekulut. Ah, kuwi ngerti dhewe. Jare kayangan Sulaya kuwi sepisan ditekani Bathara Kala kaping bindune Durga wis mesti bakal bubrah tatanan kayangan Sulaya. Dina iki Bathara Kala bakal nyuwun memangsen daging manungsa nanging kok digurung lilani kuwi gek kepiye ora. Ning ya kuwi sing dililani bocah kang nandhang Sukerta kuwi ra isih kelingan to nggih Wisnu Brahma lan Bayu. Inggih kula tasih kemutan sing nandhang Sukerta menika kados to parung tanganting kedana kedini Pandhawa pendhari sendang kapit pancuran kapit sendang kula tasih kemutan. Lah mula dina iki jeneng kita nggih Wisnu didhawuhi supaya nindakake dadi dalang pengruwatan ya dalang sejati. Sira tumrap ing Arcapada ruwaten sagunging Mala Sukerta karben aja dadi panganing Bathara Kala. Waduh mangke rumiyin mo. Monggo dados dalang menika mboten gampil ya, Wo. Langkung-langkung dalang pengruwatan menika kedah sampun pindah sampun mantu kaping kalihipun kedah. Inggih menika kulina tarak brata. Ya pancen mengkono nggih. Ning dawuh adiku jeneng kita nggih. Oh nggih menengaken dawuhipun Kanjeng Rama ngaten kula nggih ngestakaken dawuh. Namung dalang menika pirantosipun nggih mboten gampil kedah gadah gongso ringgit rombongan krawitan komplit. Wis nek perkara gamelan wayang Arcapada akeh engko nyuwun nyampe karo gamelane wayang anakku Joko Dolok iki engko dijilih. Kok apik nggo ngiringi nggo ngruwat. Oh nggih menengaken ngestakaken dawuh. Ayo karo krawitane ya kuwi Joko Laras iki wis becik kabeh. Nggih, nek ngaten kula nggih namung sendika ndedhek. Nek ngaten lho, Wong. Dalang sok nggih menika mara dijak ngaten kedah gadah serati mboten ngitang pengendang utawi pengender menika kedah gadah menika pengender menika nuntun dhateng swantenipun dalang menika badhe suluk kajipun mboten blero. Kendang nggih saged mengku dalang supados nek mboten saged nglerepaken menika nggih ingkang nglerepaken inggih ngendhangaken. Iya. Lanjut sapa sing dadi pengendang lan sing dadi ngender sak menika ngaten. Siwa Narada Kewala ingkang kula aturi dados pengendang kula. Ah ya aja ngono to nggih aku wis tuwa lho. Mboten nyam menika ambak nun sewu sepuh ning mah kendhanipun tasih runtut. Saged ngemong dadi sekeca dipun manah. Ngono nggih. Inggih aku gek ngelem mboten yen persis kados Pak Salamnya saeng mengku dateng dalan sae sekeca ambak. Ya, nek wis aku tak dadi pengendangmu aja semlang. Lah ndur sing gendek sapa? Sak menika mongko menawi pados di widodari wadon mboten wonten ingkang saged prigel gendering. Mongko ingkang saged niku namung Kakang Mas Bathara Brahma. Iya nek aku gender pinter. Inggih sahabat pengender menika saged pinting nuntun dhateng dalang ing badhe jantur menika kedah saged ngrumiyini. Ya, yen ngono aku wis dadi pengender apa-apa. Ning ngaten, jaman rumiyin pengender menika kedah wanita mboten priya kados panjenengan. Lah apa aku mbok dandani apa piye? Nggih menika lan kula aturi ngagem busana wanita supados dados pengender menika jaman dalang rumiyin kemengenderipun wanita utawi putri. Ya, nek ngono aku tak dandan cara wanita aja semelang. Aku mbok dapuk apa? Aku tak trimo ngegong wae aku. Yo kok ngaten ben ngegong rawon cedhak sajen wis penak. Mboten ndam nika kula aturi dados yen menika pambekaling laku. Pambekaling laku ki piye? Mangke kula aturi
mrepeki dhateng pun Bathara Kala nek badhe pados memangsan paduka kula aturaken dados tuna bapa tuna. Wah iya yen wis sakemathuk. Nek ngono ayo dandan nggih. Mergo nek ora dandan ganti rupa mengko mundhak kadenengan Bathara Kala. Monggo dandan sakmenika wae. Iya nggih. Sakmenika mekaten Wanarada kula aturi gantos nami. Ya ganti sandangan juga kudu ganti jeneng. Lah aku ndut mbok wene jeneng sapa? Si Wanarada kula aturi ngagem nggih menika asma